gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek Pangeran di tengah malam. Jadi عز أمتي ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek Pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kowe akrab presiden, suatu saat ya nggak presiden. Akrab orang kaya, suatu saat ya nggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu nggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing rasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kowe ning kandungan sing rumat ya Allah. Kowe ning donya sing ngelola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimad tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dewean, ning kandungane mbokku yo dewean, ning kuburan yo dewean, kok ngadepi hisab yo. Terus kowe apa demo Pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho, Gusti. Aktivis Demokrat. Ra iso apa meneh kula ini partai Islam. Ya ra iso, Pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Lho ya ora ono ngono-ngono. Mana takut ya apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalem itu jajal waca ngarepku. Terus kayak muni piye? Mumpun bersorak boten takut Gusti. Lah iya ora usah engket takut malah repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus على بينة. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya, kata Imam Malik, قل إني على بينة من ربي. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nak kowe iki jek anut utekem, anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe, jare Imam Malik. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh apa model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut Pangeran, anut hukumnya Pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin wareg. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak, meskipun nggak lesu ingin makan. Nah, berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae elek, didikte menteri elek kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben kuat ibadah. Enggak pidato lah cara Jawa kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekmu elek. Kowe pe turu ben istirahat. Berarti kowe didikte, Istirahat. berarti kowe dikongkon makhluk jenenge Istirahat. Istirahat itu sopo kok sampai iso dikte kowe. Iya. Mulane ora wali, mulane perkara ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu, sesuai isin. Kepengen sing dikte namung Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ah ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, jebule jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongan, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan, diskusi tafsir apa? Keren, keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah, ini jenis قل إني على بينة. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati seneng. Kita kok, kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo Pangerannya Allah. Paling Pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala لا تتغير, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Nah, kowe kan enggak. Mati mati, mergo dosane akeh. Jadi malaikat wis roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya koyo-koyo wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, "Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso, Gus, maca tafsir." Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal sekarang wis sero. Makanya terus قل إني على بينة ربي. Makanya terus cara Sulam Taufik kan gitu من الله ولله وبالله له وإليه mbah ngono sakmene. Karena tadi mulane cara kitab Hikam, wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah, ora ikhlas piye? Jare Hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi, cuma rada kasar kan. Kan lah iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sodakoh sama seseorang? Lalu Anda niat bersodakoh katanya. Terus duit itu esok. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sodakohkan 1 juta. Saya merasa sodakoh aja salah. Memangnya duit esok kan ya duit Pangeran. Ya duit Pangeran, terus Pangeran ngongkon sodakoh. Jadi kayak atas nama perintah Pangeran kan koyo koyo mau maklar ngono to. Agen. Akhirnya apa? Nah, terus merasa ngamal dia jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari من الله. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Clear. Lah, aku yang ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rontok Jabariyah sithik-sithik. Ya ora mau apa kedadian ridane mbek Allah Taala. Jadi iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu, bodoh debat kusire. Ben kok tau ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini على بينة itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. إلا ركيعات ركعتها عند السحر, kecuali rokaat-rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasyaf lah, ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono iku ana presiden, ana rakyat, ana wong utang BPKB, macam macam. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Izrail delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ya ana sing utang, ana sing selingkuh, ana macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu, kursi itu dibanding aras mau sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falak itu ya kaya cara Jawa kaya kacang hijau, kayak debu. Terus digoni wong sakmene iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah, terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung, polam kaya apa ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak. Ibarat gedung kocor, terus ana semut iku polah. Iku nak polah nemen-nemen nyepai malah sikile sing putung. Mulane Allah nak ngendikan, "Cung, kowe iku taat ya ora manfaati aku, maksiat ya ora madharati aku. Ya sak uni-unimu." Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu على بينة. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah, Islam ra tak bela ora urip. Tanpa aku ora urip. Tanpa syiarku Islam ra urip. Sing urip ku kowe dul-dul. Zaman rong musuh mubalig Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya Pangeran nak ngelatih kehidupan tuh, misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu apa? وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang polah renang. Ora terus ora bernafas. Malah nek kota-kota nek ibu hamil sering renang. Ora keleleben anake. Lah, wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Mana anaknya ning jero tenang. Makanya Pangeran nak contoh kehidupan.